Dikasih satu teman dulu, saya selalu bareng Ki sama Putra. Jekali anak Odi, terima kasih. Opo wis ora kelikan, jadi ngomong marah.
Kusuma Putra. Apa? Ketua apa? Sinten asmane? Pak sinten toh? Pak Bagus nggih. Oh niki toh, jen Gagah Perkasa. Oh, lah nggih ngoten niku lho Pak Bagus. Mbak Mila. Oh. Matur suwun ya Bapak, semoga lancar rezekinya, amin. Amin. Amin, Daya banter. terbahagia. Aku yamin banter ae. Lah rezekine akeh no seneng aku ya. Ki manjur apa-apa ya ben ra kena sengenge. Merono ta, merono ta. Iki kan ning ngarepe Bapak Bagus soalnya. Ra iso. Yo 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 yo. Dadi lawang hatiku nalikan sepisan rezekinya lancar Mbak. Amin. Ambekan dhisik. Kesel to sampean? Kesel apa ora? Oke ya. Pokoknya masalah sentuk-sentuk pokoknya gak kesel ya. Iya. Sabda pandita ratu ring sliramu ngatya sisi aku.
subuh sama. Si.